Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC Budiono Pintar Channel. Jangan lupa tekan tombol like, beri komentar yang santun, dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Terangaken dawuhe Allah dan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai anak uripe kepen legal ya, maksudnya urip resmi nganggo sertifikat, nganggo STNK wae resmi lah. Nak urip resmi ku cara Allah niku ngerti bukti kebenarannya Allah. Ini ki eling-eling ya, sampai anak kepen uripe halal, ya uripe sampean halal sah cara Allah. Niku uripe sampean niku ngerti bukti nak Allah niku pangerane langit napa bumi. Ora sekedar iman, roh buktine. Iku sing disebut Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya an bayyinah. Sing ora roh bukti kebenaranku ben nang mati ngendikane pangeran wis do mati kono karep-karepmu nak mati-mati. Wa yahya man hayya am bayyinah. Sing urip ya urip mergo roh bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono. Kabeh nabi diutus mesti ana debat kusir, debat sing gak ilmiah. Ngadepi wong sing ora ilmiah. Iku repot. Pertama Firaun pikirane nak jenenge pangeran iku barang. Nggih saeun napa? Barang. Benda tapi ora zat, benda. Sehingga dekne takoke ketika Musa cerita aku iku utusane pangeran. Lah pangeranmu jenis apa? Maksudnya emas apa perak apa watu apa kayu. Jadi emas itu nak cara nahwu niku sing ghairul akil, sesuatu sing tidak punya akal. Musa jawab Rabbus samawati wal ardi sing mengerani langit mbek bumi. Akhirnya Firaun guyu, maksudnya guyu itu napa ala tastami'un melecehkan. Delok le Musa cek gobloke. Ditakoki pangeran iku sangka barang apa, materine apa, kok kayu apa emas, malah jawabane sing mengerani langit apa bumi. Jadi dianggap Musa iku gak ilmiah. Musa itu sing mboten napa? Mboten ilmiah. Terus akhirnya Nabi Musa ngangge jurus kedua, pangeranku sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Yaitu semua pengawal Fir'aun hampir separuh langsung iman. Mereka lagi sadar Fir'aun lahir dari seorang manusia, putune seorang mbah, buyute seorang buyut. Kalau balik malih, piye wae Fir'aun duwe bapak, berarti anake wong tuwa. Duwe mbah berarti anak putune mbah. Duwe buyut berarti cicite napa? Buyut. Lagi do sadar. Lah anak pangerane lagi lahir saiki mbah-mbahe ra di pangeran, mergo lahire pangeran terlambat. Iku terus mbah-mbahe pangerane sapa? Mikir ini, mulanya Fir'aun terus tersinggung. Oh Musa edan, perkara ini dia seraisu bantah-bantah, akhirnya debat kusir kan, paham ya? Iku pinternya Nabi disebut wa yahya man hayya ambayi. Mulanya kados wingi sing kula terangno teng jenengan, zaman sampean rong salat duha ya wis entuk rezeki. Bareng mondok iso salat duha jare rezekimu krana duha. Lho zaman kowe rong duha ya wis duwe napa? Rezeki. Lah nak duka iki sarang-arang ae giling-gilingan nak kowe iku ndonga ning pangeran, paham nggih? Aja terus muter tauhid. Paham nggih? Wis ngono iku aturane ulama kira oleh bantah. Warat sampean bantah kula, Pak. Nah ora setuju ra apa-apa misale. Ya ora setuju kok oleh sampean yo duwe hak ijtihad nggih. Tapi nak sampean bantah kula ngawur. Wong ilmune latihan kok bantah sing wis mboten apa latihan. Jadi wis kudu ngono sumure pancen ngoten. Zaman sampean ro di hizib Nasr iku ya wis nyatane ra mati nganti saiki. Bareng di hizib Nasr nyongkone sampean nek saiki ora disantet wong nyongkone mergo di hizib Nasr. Lho pancen ra ono sing nyantet. Siji wae. Nomor loro, zaman kowe ro di hizib Nasr nyatane ya selamat. Tapi sakwise di hizib Nasr nyongkomu selamat te krana hizib Nasr. Amalane dilatih maca hizib Nasr guling-gilingan nak wong tetanggenan ambek Allah Subhanahu wa taala. Ora kok cara hukum nu ora kok berlaku surut, ora berlaku napa? Ora kok berlaku napa? Kula nganti sakniki nggih sering, kula mboten munafik. Kula niku sering jare dukung diceluk alim terus salam templek.
Tapi kalau orang ngarah darahnya aku tuh rezeki mergo ngalim. Lah zaman aku ngalim ya di rezeki nyata urip nganti saiki. Paham ya? Jadi ra oleh tauhid berlaku napa? Suruh. Zaman gue urung suka ya ana sing seneng gue, wong wedok keblondrok terus tetep ana sing seneng. Terus sausé ke sugih nyangkamu bojo nem seneng kowe krana mbok cukupi. Iku nglecehno cintane bojomu zaman ke melarat ya wis gelem. Tapi bareng kowe sugih seakan-akan saiki seneng mergo mbok cukupi. Lah wong ora oleh tauhid berlaku napa? Suruh. Mulane kula suwun nak sampean tuham wis makome iling-ilingan seneng pangeran nggih monggo. Tapi nak monggo taklek-taklekan rezeki oleh reni. Paham nggih napa? Ora oleh. Mergo tauhid nggih ngeten iki jenenge tauhid. Nak Firaun niku pangeran berarti mbah-mbah dekne tanpa napa pangeran. Kok pangeran lahir napa terlambat. Iku terus Firaun tersinggung. Marane ora ana nabi kecuali hujjah iku pinter. Mergo musuh debat napa ku wis. Kaya Nabi Ibrahim debat mbek Namrud. Pangerane sapa iki? Jare Nabi Ibrahim Rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiit. Ya sing iso nguripno iso matekno. Jare Namrud nak ngono wae aku ora iso. Ana dua tawanan diceluk. Sing sitok dibunuh, sing sitok dibarno urip. Lho hem aku mateni ya iso ya nguripno. Ibrahim ra mungkin terangno maksud saya ada demikian. Wong sing bento kok terangno maksud saya ada. Paham ya? Maksud saya ada. Ora iso Namrud kok omongi, yang sekarang hidup itu tidak kamu yang memberi nyawa, Anda tidak ikut memberi kontribusi. Ora iso wong bento. Akhirnya Nabi Ibrahim beralih ke hujah yang berbeda. Nggih. Fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal maghrib. Tuhanku adalah yang memperjalankan matahari dari timur ke barat. Kalau Anda Tuhan, coba dari barat ke timurkan. Terus fabuhital ladzi kafar. Kemudian hujahnya, argumentasinya orang kafir ini run. Jadi semua nabi itu pertama itu diajari hujah. Hujah itu cara argumentasi memastikan bahwa Allah itu wujud dan Allah itu la syarika. Tapi perdebatan ini selalu tidak ilmiah karena ngadepi tiang kafir saya punya kebodohan saya akut. Paham ya? Kebodohannya pun apa? Pun akut. Lah umat Kanjeng Nabi itu umat sing diselametno saka kebodohan apa akut. Mulane Imam Asy'ari ku nate dipermalukan. Pinter-pintere wong tentang tauhid itu Imam Asy'ari nak periode ulama. Mulane wong Indonesia rata-rata disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah ala madzhabil Asy'ariyah. Tapi kira roh kan Asy'ari wong di alamat endi kan ya ora roh. Pokoke muni madzhab napa? Asy'ari terus wong-wong anut-anut jenenge Asy'ari. Dari bakul bakso ya Asy'ari. Tukang satpam ya napa? Asy'ari semacam-macam. Sebagian ya ana sing korupsi jenenge napa? Asy'ari repot. Tapi awal-awalnya Asy'ari itu Asy'ari, Imam Junaid itu ngomong top-top tasawuf, Abul Qasim napa? Al-Junaidi atau Imam Ghazali. Tapi wong Indonesia yang kurang ajar, jadi pinter-pinter wong Indonesia. Sampai kurang ajar ya pinter. Ana wong jenenge Abdul Qadir Al-Jilani, jenenge Muhammad tapi belinge ra karo. Bareng beling diprotes kegeden jeneng. Lho jape malah enak. Ghazali kok kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Artinya Ghazali kok darani kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Tapi wong Jawa njen ngono ya ana wong kok jenenge Abdul Qadir Jilani. Iku wong nyongkone jenenge kegeden, padahal tanggane jenenge Muhammad dari kebiasaan. Padahal Abdul Qadir bin Nabi Muhammad kan ki ora level. Tapi manusa iki ngono iku donya. Paham lho. Wis ora tak kok kenapa kok ngono wis ngono wong angel. Kula baleni malih iki. Dadi semua nabi niku diwarai argumentasi memastikan nak Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa? Alaqom. Narfa'u darajatim manas. Hujjah niki penting. Nggih, kula warai silsilah hujjah. Nak hujjah iku ora ana agama niki wis mati. Ya agama iki wis mati. Mergo setiap agama niku namung butuh kalih. Kepastian argumentasi na Allah niku wahidun la syarikalah. Nomor 2 kepastian nubuwah, nggih kepastian napa?
Lah nubuah ini juga punya ciri-ciri khas nubuah. Misalnya harus dzurriyyahnya Ibrahim. Niku pun ruwet. Ruwete ngeten, kula wayahe geografis. Nabi Ibrahim tiang Palestina, anggap mawon Palestina karena sekarang itu ya Palestina. Kalau dulu orang bilang Syam, sanggep aja tiang Israel. Sajane pas Israel bukan Palestina. Sekarang secara negara disebut napa? Israel. Hebron itu dari napa? Israel. Tapi orang Israel kan bawa sampean. Jadi semuanya mau anggap aja Palestina. Ya anggap aja napa? Ibrahim wong Palestina duwe bojo jenenge Sarah. Sarah iku wayu, putrine priyayi. Sarah ini mboten ndek anak-anak mbek Nabi Ibrahim. Hasil wala-wale cerita Nabi Ibrahim garwa malih jenenge sinten? Hajar. Di garwa Hajar biasalah ana maru cemburu, Sarah sumpah pokoknya kudu dipisahno mbek dekne. Walhasil karena Ibrahim Khalilur Rahman sing Sarah didakok kota Baitul Maqdis, sing Hajar ditakdir didakok teng Baitullahil Haram ngene ketemu di Mekah. Mbon ngirongono. Tenggene Mekah niku sedelalah kersane pangeran Nabi Ibrahim pas bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, pokoke singkate cerita dia anak. Waktu sing didai Nabi Ibrahim niku kok ngecap. Nggih waktu sing didai Nabi Ibrahim napa? Ngecap. Sekolah wale cerita generasi yang kesekian sudah sekitar beberapa turunan lebih dari 20 siswa semua kuatah sangat. Ujuk-ujuk orang Nabi kok bangsa Arab. Ini ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim saat terusnya sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismailan isbatuhu napa? Ada gosip rame bahwa Muhammad itu sekarang ngaku Nabi. Itu orang Yahudi ingkar semua. Ingkarnya sederhana. Asal usule piye wong Arab sing bento-bento kok dadi Nabi. Maca ora iso bento kok ngaku Nabi. Nasabe kon asal usule piye? Akhirnya Quran turun bahwa Muhammad itu turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Bukti nak Ibrahim pernah ning Mekah iku ana waktu sing pernah diijek Ibrahim. Ini disebut makam napa? Ibrahim. Jadi makam teng mriku mboten makam kuburan tapi batu yang pernah diinjek Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian iman nak ngono Muhammad itu mungkin nabi mergo turunan apa? Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate teng Mekah niku fihi ayatum bayyinatum maqam. Yes. Ketika debat terbuka dengan orang Yahudi, orang Yahudi terprovokasi. Akhirnya enggak terkendali dia secara ilmiah. Wong pinter kaya apa, cerdas kaya apa, nek emosi iku cerdas statistike ilang. Terus muni ngene. Lah ya lemat kowe kok bangga anak turune Ibrahim. Ibrahim dhewe pengikut Musa. Wah guyu malaikat Jibril, kabeh malaikat ning langit kuwi cek goblok ya wong nopo? Ya. Tadi ketika berdebat itu persyaratan perdebatan itu harus nopo ilmiah. Makanya terus namanya malaikat Jibril turun betul ayat ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Sampeyan tak dudono ya. Nabi kan urutane Gum Adamun Idrisun Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullum Tabak Lutun wa Ismailu Ishaku kada Yaqubu Yusufu wa Ayubu kada Syuaibu Harunu wa Musa. Jadi Musa nanti dok Nabi Ibrahim itu terpaut sekitar 8 nopo. Nabi sanggepnya 8 Nabi bersisir piro pokoknya kacak wae. Jadi nak Nabi Ibrahim pengikut Musa podo karo kowe darani Soekarno itu ngikuti fahamnya Puan Maharani. Kira-kira. Jadi mbok walik. Jadi utawa Soekarno itu pengagum Puan atau pengagum Pramono Anung kowe diwalik lah, pokoknya diwalik. Atau pengagum sapa iku sing jarang kula bireng iku Permati misalnya. Nah, iku pangeran malaikat itu mentertawakan orang Yahudi itu disebut ha antum haula hajatum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Loh persyaratan berdebat ini harus ilmiah. Sekarang Anda sudah ada ilmiah. Kata orang Yahudi, kenapa saya ada ilmiah? Karena kamu bilang Ibrahim itu pengikut Musa, pengikut Yahudi. Padahal orang tahu semua nasabnya Yahudi itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih mulane wong kudu hafal nasab. Nasab wong Yahudi Yahuda di bapak jenenge Yakub di bapak jenenge Ishak di bapak jenenge Ibrahim.
Terus jarene Ibrahim pengikut Yahudi, berarti kan kayak Soekarno anut anak Puan Maharani. Wes gak ilmiah blas. Mulane dinyak Quran, sekarang perdebatan itu sudah ada ilmiah. Bagaimana mungkin kamu bilang Ibrahim pengikut apa? Yahudi atau pengikut Musa? Padahal Taurat dan Injil turun sakwise Ibrahim. Disebut wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Mulane kira ngelem Nabi Muhammad senajan to kowe yakin Nabi Sayyidul Anbiya aja berlebihan muni Ibrahim pengikut Muhammad kok tetep aneh. Wis piye-piye meskipun Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin tetep kowe nganut adit tabi millata Ibrahim apa Hanifah. Muhammad itu pengikut Ibrahim. Kira usah protes. Afdhalul Anbiya dianut sing rapati afdhal malah ruwet ngurus piye-piye dhisik Nabi napa Ibrahim kok malah keruwetan kaya wong Yahudi darani Ibrahim pengikut Musa, paham ya? Menengah itu anut aku ya, paham ya? Paham ya maksud? Paham ya? Mereka nak kowe muni ngono padha karo kados wau Yahuda iku ben Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Bareng debat kalah jare wong Yahudi Ibrahim pun pengikut Yahuda atau pengikut Musa. Wong Yahuda iku putu buyut gitu. Yahuda bin Yakub bin Ishak. Ini menang akhirnya orang Yahudi menang sebagian Islam mereka ngakoni nak kenabiane Muhammad itu nganggo hujah sing bayyinah lan disebut kul inni ala bayyinatin mir rabbi wa kadzabtum bi aku wis jelas nabi buktine jelas tapi dia tetap ra iman saiki wong paling ra seneng roh sejarah roh bayyinah kowe maca waqiah rezekine akeh nak maca Yasin wonge cepet mati. Sing ra seneng darani bid'ah, sing seneng ra karepe. Lah iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ora padha-padha ora jluntrungane tapi gegere gak karuan. Nek debat yo padha wong alime, engko padha menenge, mergo padha pahame. Kulo sering ketemu ulama Wahabi, sering ketemu wis macam-macam. Asal padha alime wis meneng ae. Wis piye wong padha roh asal usule. Daripada debat kusir semeneng. Nah wongnya materialistik timbang ra ono sing bahari semeneng. Tapi ini ilmiah, nggih kula warai iki agama iki digawa nganggo ilmu. Liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Nek kepen urip disangka pangeran ku roh tenan nak Allah iku subhanahu wa taala pangeran apa? Nah carane roh lewat dalil. Ya lewat apa? Lah Kanjeng Nabi yo nabi tenan, carane roh nggih liwat. Masuk dari mulane sing aran berjanji yang alim tenan. Pertama dia ngarang berjanji itu cerita silsilah nasabe Nabi wa ba'du fa aqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat fi salihus sadiya. Ibnu Yasin sampai wasmuhu Kusayyun summiya bi Kusayyi li taqasi fi biladi qudaatul wasiyatus wa ma faqahu kinanyun kama janaha ilail katsiru terus diterusno. Nanti untuk Sayyid Adnan bareng untuk Sayyid Adnan disebut wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi ismaila nisbatuhu mergo wong Yahudi nyong al Muhammad problemnya nasabe utuk endi mau nang tunggu lama kan repot nah iku makane didudono silsilah ternyata silsilah itu Nabi sinten Ibrahim bareng tok Nabi Ibrahim wong Yahudi tersinggung akhirnya diwalik emosi jarene Nabi Ibrahim ya pengikut Yahudi ya pengikut Musa ya ada wong Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak lah ya wong buyute kok jare anut cicite wong menangi wae ora disebut watil kahujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi narfa'u darajatim manas jadi kabeh Nabi ngalami debat kusir. Kanjeng Nabi Muhammad nggih nate ngalami debat mbek tiyang Yahudi. Kula bolak-balik cerita teng ngaji mriki, wong Yahudi ku pinter-pinter, seneng mempermalukan Nabi Muhammad. Suatu saat Nabi Muhammad ngendikan la adwa wala tiyarata wala hamma, ora ana penyakit menular. Ngendikane di depan umum Nabi. Wong Yahudi seneng kali ini kena Muhammad dan nak nyebut Muhammad itu sahib hukum. Dan agar ketemu Ali Abu Bakar sahib hukum kali ini mesti keliru. Akhirnya orang untuk budikan dijejer orang waras sak kandang budikan kabeh.
Semeneng Yahudi, Muhammad dipanggil depan umum, ya Muhammad teori Anda salah. Ini untuk waras kabeh tak jejer sing budiken kabeh. Berarti teori Anda enggak ada penyakit menular itu salah. Nabi Muhammad Nabi serawuh di debatnya spontan Nabi ngendikan, "Fama yujaribul awal." Sing budiken pertama ketularan sapa? Jadi nyongkone wong Yahudi kan diskusi ke yang ketularan, untuk kedua, ketiga, keempat yang ketularan. Ternyata Nabi didatangkan mau dipermalukan. Lho iki mat buktine ketularan. Kata Anda tidak ada penyakit menular. Terus Nabi langsung menunjuk unta yang pertama gudikan. Fama yujaribul awal. Sing unta pertama gudikan ketularan sopo. Lho iku asli mat. Lah yo maksudku yo sing iku. Jadi wong Yahudi mon nyongkone Kanjeng Nabi wis entek ilmune gara-gara mulane kira dibela dadi nabi kira-kira ya ora iso kira-kira ya ora iso. Paham ya, terus kena apa Nabi Musa itu pinter, dadi nyifati Allah pangerane langit bumi ora pati mandi ning ngarepe Firaun. Tapi disifati yang lebih sederhana, pangeran itu sapa? Sing mengerani buyut-buyutmu, malah Firaun kalah. Perkarane logikane, nak Firaun anak seorang bapak, putu seorang mbak, cicit seorang buyut, berarti zaman buyut ora ono pangeran. Mergo pangerane lahir napa? Terlambat. Lalu tersinggung Firaun. Ketika Nabi Musa nyifati Allah itu Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Dia paham ya, melane nak tegene ilmu hakikat itu sing marai wong ngingkari baas iku ora nyifati pangeran, tapi nyifati makhluk. Jadi misalnya ngeten, kula warai carane tauhid ulama-ulama sing pun usul. Aku iki bahak iku manusa. Terus wong berhubung kula wis manusa dadi manusa wis suwi, darane aku iso urip mergo ana oksigen. Darane aku iso urip mergo ora tertimbun tanah. Memang secara lahir misalnya aku tertimbun tanah ya mati tenan, cara ora ana oksigen ya mati tenan. Gara-gara sekian kejadian terus orang bodoh menyimpulkan bahwa manusia itu tidak akan menjadi manusia lagi saat menjadi debu. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna napa lapapus. Nah cara wong kafir sing kedua mayuhil idzama wa hiya ramim. Bagaimana mungkin itu kan nyata itu wong kafir musyrik nggawa tulang belulang sudah membiru diremes, bareng diremes disawurna raine Kanjeng Nabi. Mat mosok ngene sampeyan dadi wong meneh. Karena mensifati makhluk. Nah, menurut Rasulullah dan diikuti semua ulama, supaya kamu percaya hari kebangkitan itu begini. Saat sekarang Anda hidup itu apa tahu alasannya kenapa Anda sekarang masih hidup? Apa ikut Anda menciptakan kehidupan Anda? Kowe roh carane kowe kok urip. Jek kowe tak takoki, kenapa kowe urip? Mergo di nyawa. Saiki nyawa kenapa kok iso nguripno? Terus tekane kondi tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita itu mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah itu zat sing maringi urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip. Sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh, carane mati ya ora roh. Ya seben terserah nak Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe ya ora roh sebab. Mok iso darani urip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kan ya ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Mulane wong Islam kan nglatih wa yuhyi napa? Wa yuhyi wa. Mulane kabeh ulama ndawaken sebut niku Allah niku gada asmaul husna, terus kowe nak ndonga iku nganggo asmaul husna. Jadi misalnya kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek. Secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi dekor sawah aras-arasen utang kae kabeh jatuh tempo seakan-akan ra bakal untuk rezeki ora untuk tenang mungkin ra iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang tidak penting semua. Kelemahan ya iso dadi kuat nek Allah ngersakno, kekuatan dadi lemah nek Allah melemah. Paham ya, terus tak latih jadi urip kula nganti sakniki ya ora roh nek apa udarane urip ya ora roh sebab urip apa ya ora roh. Lan jare Sidina Ali kena kepengin roh nak kowe makhluk apa kowe hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat dengan wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati. Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan untuk Anda atau Allah?
Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah, kowe dhewe kan milih bapak presiden, apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya apa pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok. Kok terus kowe nganggep bisa nentokno iku piye? Akhirnya wong itu taslim nak panjang dunia itu namung kita seganten namung nopo makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya nopo am bayyinah. Sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayyinah kebenarane Allah Subhanahu. Lah iku mate Kanjeng Nabi sawise dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti goblok banget lah. Iku bangsa pangeran iku Allah iku pinter. Wis rapati salat lah pokoke tetep roh nek Allah iku pangeran. Nggih, mulane wong ora salat lah ger tau kite bener iso ben ning neraka ya suwi lah tetep sampeyan wis wae. Tanggale ra jelas taune kira Allah ra jelas. Jadi kalau nanti mau teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah, dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Itu masyhur kan al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam ku rubah. Nah ana rubah berarti ana sing rubah. Nah ana sing rubah berarti alam ku mak ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane roh Allah piye? Ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Cara kene boning Gunung Kidul, boning iki wong beduwi-beduwi niku, wong desa-desa. Ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Jawabe sederhana. Wa asarul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar liwat. Ini nak ana makhluk berarti ana makhluk. Jadi contohnya gampang, angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iki disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Jadi Imam Asy'ari wis ngene iku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Iso napa? Mikir. Sesuk wong modern engkek mau muni sap. Letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabib. Wis rada modern ya, agar ana sebab. Sesuai modern mana mergo kuliah dene dokter kan isin muni sebab musabab ndarani kausa prima mbor sak uni-unine pokoke walhasil akhire pokoke maknane muni kuwae paham ya. Sana sing kiai muni musabbibul asbab. Sing enggak muni kausa napa prima. Ora sing wis desa-desa kok ora tletong. Jadi walhasil itu tapi intine padha. Intine padha nak alam iki ra berdiri napa? Paham ya, jadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa sih. Iso mbok delalah. Nggih napa delalah. Mane umat Nabi disebut khairul ummah, pinter-pintere napa? Kok kabeh. Saya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Ya iku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad, apa meneh sause kapundhut. Sause kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Kelirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa itu anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Jadi tuduhane kok elek kabeh. Nuduh anak zina, Nabi kok anak zina yo elek, nuduh anak pangeran. Wong Nabi kabeh di ajaran pangeran ra anak malah dene. Darani anake. Jadi sumpah Nabi Isa itu. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Ulul. Pokoke pangeran atau anake pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut wis intaqala ila rafiqil a'la nganti kiamat wong Islam ora ono sing tauhid salah.
Ya paling nyerempet-nyerempet percaya keresake sithik-sithik ngoten lho. Nek sing ekstrem darani syirik, nek sing ora ekstrem darani budaya ngono ae. Tapi padha nyerempete ngono. Tapi orang ngarah, nak tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi ummati ummatun marhumah. Ya ummati umatun. Mergo misale wong sing ngultusno keris, wah keris iki mandi, aku nak keris iki selamat saka bebaya. Barang keris dibanting, mau aja banting mari pecah. Lho lan adene darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikai jeruk. Kenapa bapak kayak minyak? Engkau orang gereng Gus, ya alhamdulillah kok yakin kerisnya apa? Gereng. Berarti orang yakin pangeran kan wong darani kerisnya apa? Gereng. Ya alhamdulillah so nyifati kerisnya gereng barang kok dirusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa barani sira wong dekne yo ngelecehno kerisnya iso gereng. Paham ya? Cara kula wae sampeyan ora usah kudu pendapat mek kula. Aja arani sire ngene jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Mun mboten kula rumah rusak terus. Kula yo bolak-balik survei tak takon. Lah kok jenengan wedi rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti kok nek dibaro tetep rusak. Wah. Ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Kok diapik andalan dakok jeding sembarangan. Kok iki ilang dicolongmu. Barang sekti diwudi dicolong. Ya alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong. Oh, berarti lemah. Berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati sirik maksudnya iku bisa darani lemah. Yes ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane nyimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi inna syaitana qad ya'isa ayya'budahun nas. Niku disebut teng hadis sahih. Fa wallahi la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ono umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah, wong NU Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah, apa kira cocok wis ganti pangeran ae ora cocok wong wae. Wah, akhirnya yang ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Sampai ono khurafat dan bid'ah. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Wong musuhe dongane ngono, ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kuat itu wong. Iku setan bingung iki piye kok tau kita gak rusak kabeh. Mergo kabeh ngandalo Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham? Iku sedawe Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng duit. Nah, iku ora umat Islam to, bangsa demi wong wedok pangkat dunia, wong kafir ya tukaran. Dadi enteng coba bersama, Pak. Itu ndak kita to, mereka pun urusan wedokan harta takhta wanita wis sama. Kembarane kathah, paham nggih? Ora kiai ra wong saleh padha wae nek coba ngoten kan biasa. Aman lah cara wong aman. Paham nggih terus tiang sing anti paham tertentu ya wasilahe donga ning Allah Subhanahu wa taala. Sing iku yo ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah itu ngene ya Allah hilangkan paham. Semuanya tuh kan, iku nak mustajab kabeh piye ra ono ora usah takok. Ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana Gus? Pangeran jemput takon. Nah ya kepen. Pangeran ya falu maya asa pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana tuh? Pangeran la isalu amma ya falu wa hum bisa alun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana? Loh makhluk kok ora ngajar takok sikapnya. Oh iya, malah ra karo-karo. Ya mergo umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener. Ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Kesause ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul lil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik.
Wong paling percaya keril lah mbok takoki kris iki gaweane sapa empu gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana guri. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane mung iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nah ana kawitane berarti ora ora. Nah, kalau senang nak nonton yang mbah keris sambil takoi ini, buatin keluar rawat rusak, Gus. Alhamdulillah, ijen nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Nah, sing repot nek gak melecehkan blas. Oh, iki barang abadi. Ilanglah balik nih, barang saya kira semacam parah itu sarap nak ngomong kata kali nomor. Kalau orang ngukumi musyrik sarap ngono ae wis sarap wis parah nek. Wong ngeleng-eleng terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil kahujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li ilahi kalimatillah disebut nama qul falillahil hujjatul baligh. Mergo pancen Allah pinter tenan jen pangeran ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kata. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah mbek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran. Iki pangeran cek pinter tenan. Maksudnya kagum lho. Nggih sederhana. Nabi Ibrahim Pak Khalilur Rahman badhe kabudut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nak dekne gelare itu napa? Khalilur Rahman. Khalil nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil itu kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus simni. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane mau napa? Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat tu lakul latu wala syafa'a ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman banget parke mbek pangeran. Suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Harra'aita khalilan yusi'u khalilah, harra'aita khalilan yumitu khalilah. Nabi Ibrahim cara sakniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh tak Israel, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi. Karepe ku piye? Ora keliru, perintahmu keliru mesti. Keliru kowe keliru. Jaga Israel sing salah tangkap maksudnya. Oh Israel ora tau sekolah, ora tau debat. Manjen malaikat kafir ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosa e. Mau Israel kok apa? Gak dilulusno ya. Akhirnya malaikat Israel balik ning langit. Balik sebuti Gusti kata Ibrahim, hal ra'aita khalilan yumitu khalilah, hal ra'aita khalilan yusi'u khalilah. Jare dawuh Allah, kandhani Ibrahim. Hal ra'aita khalilan la yuhibbu ayyalqa khalilah. Kandhani Ibrahim, kowe tumu ana kekasih, ora kepen ketemu sing dikasih. Wah, meriah Ibrahim. Iku ya Khalilur Rahman Ibrahim jarene Allah iku ana ta kekasih sing ra siap ketemu sing dikasih. Masya Allah wis mati lagi. Jadi Allah itu dalam kitab-kitab dialek. Wis kitab pinter. Lah iku hujjah sing kanggo wong kafir ya ana, hujjahe Allah ngadepi para nabine. Ya termasuk Nabi Musa nate lunga mlaku-mlaku terus lenden ning wit dicopot semut sitok. Ngeten ceritane. Walhasil Nabi Musa ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata lama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing saleh sing dolim kena kabeh, ana gempa ya kena kabeh, wae anggere ana musibah saleh toleh kena kabeh, saleh dolim kena kabeh. Bahasa Arab Fusau saleh be toleh ke saleh wa be toleh iku beling, saleh ben apa? Toleh. Toleh iku balelo niku napa? Walhasil protes Nabi Musa, seputi to Gusti. Nak gawe adabku pilah-pilah dong, yang dolim kena, yang soleh tidak kena. Jadi proporsional, gremeng. Bar gremeng keselen selenden yang wit. Walhasil selenden, dia ini dicopot semut sitok.
Kerangkang cara mriki. Ngamuk sak omah diobong kabeh. Bareng diobong kabeh Ibnu Nabi Musa takoki pangeran. Ya Musa halal namlatan wahida. Sing nyokot sitok ya sing diobong sitok. Jawab Nabi, lu jawab to Gusti. Yo, saya rasa raja, yo raja jawab saya pokoknya ngono. Jadi dicokot kerangkang sitok. Yo kabeh. Jare pangeran, sa mestine iku yo ya sitok wae sing nyokot. Sepanjang Allah gak ada sunnah, nak ana musibah kena kabeh. Lah kok sing saleh matine dianggap syahid, sing ora saleh dianggap sangit, dianggap dolim. Malane ketika pangeran wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum khassa. Sebenarnya ana fitnah ana coba sing saleh lah napa kan. Itu contoh gampang ya, misalnya kados nyuwun sewu, kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani ndonga supaya musibah itu hilang. Karena ketika ora ana gempa, misalnya ora ana banjir, ana wali ndonga, Gusti supaya ndak ada banjir, ndak ada musibah. Masalahnya nek ora ana musibah sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purna yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan yo wedi perkara gempa, sing ngaji yo wedi, sing lagi itikaf yo. Tapi kan satu-satu sing maksiat yo wedi, sing taat yo wedi. Lah nek cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngrasa apese terus balik allaja ilallah wa dzannu alla malja minallahi illa sing wong dolim muni waduh gak nyebut pangeran. Iki tambah doko pangeran mergo muni waduh gak nyebut ya Allah, sing soleh tambah parek pangeran. Paham nggih? Amulane aja sithik-sithik ono solusine kudu ndonga. Kita ora ora kersane pangeran. Sampeyan delok misale ana kurang udan. Wong soleh bayang udan digo wudu, masjid piye nek ora ana banyu ora ana kon wudu. Wong dolim kurang ajar. Banyu digo kolam renang, do katokan cekak ora salat. Banyu digo kolam renang. Piye iki jajan? Iku yo merbanyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku tak kei banyu digo jelas. Tapi nek ora banyu sing soleh ora wudu tenan. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang. Terus kowe takok nek, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Setengahnya kok takok sikap Tuhan. Ya pokoknya hisab itu somben dengan akhirat. Agar penggunaannya salah dihisab, penggunaannya benar gak dihisab. Senengannya kok merovokasi. Ora-ora. Dan sesuai gak takok. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Sesuai fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh di laut? So akhirnya ilmuwan teliti, walhasil sesuai di penemuan. Tapi piye-piye tetap makso, tetap nopo. Iya rasa ngono. Enak asal ijening dunia itu. Amal soleh itu walhasil teng akhirat. Mulane agama iki limangka nayarjuwaha wal yaumal akhir. Agama iku ukurane ya wong iman sok ben ana yaumul akhir. Kena ning donya iku padha. Wong sing duha nak sugih ya sugih, sing ra tau duha Cina-Cina sugih nggih. Nggih napa sugih. Wong bedina duha kebodhon ya akeh, sing ra tau duha ra kebodhon. Wong ning donya cek gak jelas disebut watil kal ayyamu dawiluha bainan asal jeneng dunya iku unda-undi sing saleh sing dolim napa unda-undi. Lah soben ning akhirat aki wong saleh bertahta tenan. Ketika wong dolim jane neraka, wong saleh wis pesta widadari macam-macam. Golek model piye wae wong. Ning dunya sing saleh meriang. Milih rawani wedi maksiat duwe ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo loro, wong saleh ning dunya loro. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ayo halal apa ayo ben wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, kaya wong saleh ning donya ku loro. Tapi sampe ning akhirat jare widadarine ku pira ngene. Gak kabare piro? Piro? 70. Oh, akeh. Wah, akeh banget. Mulane bener Salman Al Farisi udah di khalifah.
Dia jadi gubernur Basra zaman riyen ditakoi. Mbah Salman cara saiki dene kan kok mboten syukuran, sebenarnya nanti swarga syukuran. Saiki ora jelas masa depan. Lan iku lho nganti saiki jarang syukuran niku Salman Al-Farisi. Sebenarnya aku syukuran yen nang swarga tak udah. Mergo Salman Al-Farisi laku-laku diundang ya karima kaumin wong terhormat. Siapa dene? Rene cung tak kandhani. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Oh sebenarnya aku mlebu swarga lagi undang ya karim. Nabi aku sebenarnya nak mlebu neraka undang ya laim. Harusnya orang Islam itu ukurannya akhirat. Aku mlebu swarga berarti karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti laim. Panggilan itu sebenarnya cuma tunda sik panggilan itu sebenarnya aku mlebu swarga. Nabi saiki selalu akhirat. Suraro akhirat ubi yang berintinya mulya wis mletene ra karo. Surah akhirat belas, surah akhirat. Padahal Nabi nak ngetikan sing diulang-ulang mangka na yu'minu billahi wal yaumil. Jadi kudune sampean ora perlu merasa melarat saiki. Melarat tenan nek sembun neraka iku. Ya ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis wae. Mung dunya bojo sitok kereng kok ngrasa sugih-sugih apa. Mbok ayu ya sitok, menelek gede. Bang, nang swarga. Bojo jare piro? Piro kan? Iku sing Islam biasa kan. Lho artinya Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya secara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas fix saat di dunia saja punya 1000. Masa di akhirat turun? Wah. Eleng-eleng dawuh Salman Al-Farisi, in dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Mulane kula jare ning dunya kula kecelok wong alim mulya lah teng dunya nggih biasa mawon. Mending ben enteni syukuran kula mengke itu. Wis pancen ngoten. Wis ning dunya syukuran sak kadare, penting ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare misale resepsine rugen ya ora apa-apa syukuran sak kadare. Tapi nak bojone ayu ora apa-apa gedhen kan. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa? Paham ya terus kulinakno wae kula pesen teng jenengan dawuh Allah niku sing halal urip, ya artine sing urip untuk ridane Allah niku sing uripe ambayina liyah lika man halaka ambayinatim wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridane Allah iku sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning donya kowe digawe urip ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saiki wong urip ora roh ayat-ayate pangeran. Ana udan terus pikirane alhamdulillah iso panen, ora ana udan ora panen. Sakjane nek Islam tenan ana udan iku bukti rahmate Allah. Ora ana udan ya bukti dijayane Allah. Ora pikiran pertama iku mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, Masya Allah mate. Wah, jadi Allah iku nomor 13 ngono ae. Pokoke nomor 1 iku arep-arep udan ya eling sawahe. Wedi panas ya wedi sawah. Nah cara wong sing ulama tenan paling gak ya meskipun ra selalu mikir ana udan bukti rahmati Allah. Ana panas bukti dijayane Allah. Mulane jare hikam nak ngandani mata aqaka asyhadaka birra wa mata mana'aka asyhadaka qabra. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik. Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dijaya dan kamu lemah jika tidak bisa mengatur kehendak Allah. Fafikul dan wa muta'arifun ilaika, di semua ini Allah memperkenalkan zatnya. Yaiku kowe syukur utawa tawadhu. Nak dikai syukur, nak ra dikai tawadhu. Mestine pas ra dikai kan Gusti manjen kula menungso. Manjen gadane jenengan, mboten jenengan sukani ki hak jenengan, manjen mboten gadan kula. Manjen kula dhaif Gusti kula lemah. Wis wis Allah sakake dhewe. Wah. Wis ngono ae. Dadi kowe kok ditetir di bojo ayu berarti Allah ngetokno apike. Nek di bojo elek, Allah ngetokno dijaya. Sampai wong sing duwe selera dipaksa makan yang tidak seleranya.
Lah iki ajarane paham ya. Kayak kabeh sing ngaji niki di selera makan enak orang kaya kan. Di selera mobil mewah dipaksa Pak Ondel alhamdulillah. Mergo roh dijayane Allah Subhanahu wa taala. Dadi mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka qah. Kalau Allah memberi kamu, Allah ingin memperkenalkan bahwa dirinya adalah zat yang baik. Kalau sedang tidak memberi, Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya adalah zat sing al-jabbarul mutakab. Enggak bisa diintervensi, enggak bisa diatur, enggak bisa dirayu. Kowe kudune bangga, alhamdulillah Gusti, engkau macam zat sing tok, enggak kena dirayu, enggak kena diintervensi. Tanya tidak lucu, saya makhluk kok mengintervensi Anda. Lah nggak ngurus wali tenan gue. Jos tenan, parek pengiran tenan. Ini aja ngene-ngene wae, ya ngene-ngene wae. Makome ya ngene-ngene wae. Tapi tenang ae Bu Swarga fadole, ora usah cilik ati Bu Swarga nopo. Fadole wong tira-tirullah dilebokno wae mergo fadole nopo. Jadi niku dawuh ulama-ulama sampean harus pegang ya kalau suwon urip niku liyah man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinah. Lan sebagian ayat nyebut ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza ta'akum lima yuhyikum. Allah mbek rasul niku tujuane ngongkon rasul itu mengajak mereka berpikir yang menjadikan mereka hidup. Mesti hidup kowe urip roh kekuasaane Allah. Lah nek urip trimo nyon sewu bahasa kasare ulai kakal anami balum atun nak udan akeh seneng. Jadi ketek-ketek ra perlu metu palas mergo makanan tercukupi. Tapi nak makanan ra tercukupi pelayan. Terus wong ngamati, kenapa hewan satwa do keluar? Karena di sana ada makan. Mulane anggere wong ora ora pangeran Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.